Lus inggil paluhanne bosok Romaus iku paling gecek ing antarane basa-bosa liyane lan pigguaan kanggo rumahmatik kang banget marang wong isik sing diajak gumenan laut one bicara pilihane temembung gestur lan ekspresi wa wado, wahanana wudhu digunakake sawutuhe kanggo awih patur mata pakur mata, mata. ton pakurmatan ma, pakurmatan marang liyan sasuwene Tumapake pake pacelaton luma lumrahe basa krama alus iki digunakake dening pawungane kan durung tembung utawa durung target banget mm -hmm. andha andahan marang dudurane, mak para sing marang bapak ibu dhurune para santri marang ustad ucajai sa sarta wong enom marang wong tuwa kang luwih dhuwur paluhane